Iki ngono sing jenenge Bambang Bagong. Emangnya kenapa? Nek jenengku Bambang Bagong. Bocah ratata. Iki ngono aku iki entuk murkane Kakang Buta Punuk. Jarene kancaku ya sedulurku, kadangku buta buntut lemu, mbok apake winginane. Wis salah lho. Pas iki aku ngono ndek winginane. Aku pas iku anu kok, ape liwat. Tapinan ngene lho to. Kepiye. Aku pas iku diajak senggel kok. Dia kalah. Baca sembrono. Yen kowe nganti ngapak-ngapake sedulurku buta buntut lemu, ya aku kadange ora nampa ora trima. Sing sabar. Aku iki wis satemene ora gawe perkara, tapi nan aku membela diri kok. Aku membela diri. Omong kok campur baur basa Indonesia basa basa Jawa. Lho aku kok gaul kok. Ya aku ngene iki. Kong. Kepiye? Kanggo mbaleske sedulurku buta buntut lemu sing kok gawe ndasi bileng jempalian winginane nang kono iko, ya kowe kudune iso nampani kesaktenku yen kowe bisa. Sepira dikdayamu sepira kuatmu kok nganti nantang Bambang Bagong. Apa kowe ora ngerti sapa Bambang Bagong? Ya salah sucine putrane Ki Lurah Semar sing duweni dikdaya rasa dikira. Aja takabur, aja gawe aku murka yen pancen kowe sekti dikdaya tampanana. Bang. Doat.